Wow, keren. Lu ngosek lek. Wah, Jan. Jos top Marco top. Wah. Yo. Oh, aja diresiki. Resi wak lunga to ya. Ora ana tandekane. Glo, nek ora resik banget kan teko nyut ngono kuwi to lho. Ah. Lanjut lagi, Mas. Urung-urung ndi to, Bang? Ora gelem wingi wis tak nganu. Wingi wis tak jajal. Heeh. Aku karo tak cantol-cantolke ora nyantol kok. Ganti gratel engko bengi iki. Glole iwak lek. Wah. Lah, tak kira nyantol diangkel jebule nyantol iwak. Sing ra berharap kecangkel mah nyangkol to. Wah, wis nyentengke. Kuwi. Ana iwake malah. Glole teko ora usah sepaneng mancing ki. Lho, iwake nyantol dhewe. Resmi makan ini, Mas. Ora tak ketokke resmi makane. Glo, Mas. Aja ucul, Pak, mesake aku, Pak. Aja ucul, Pak, mesake aku. Wong kudu disambat, Mas. Nek kae sambatan nyontol lek. Jugur lek. Tak soteng nang jugur. Kena jebule ana iwake. Tapi nek iki dirilis lho, ucul dhewe wisan. Oh, ampuh to grotole wisan. Nah, Mas. Tanda matakel sudah kurang tajam. Pertama gini, Mas. Oh, ini udah ndak ini, Mas. Kurang sip. Digini-giniin kurang sip. Kurang tajam itu nanti kerasa, Mas. Terus ketika ikan kita strike itu beberapa kali lepas itu harus kita ganti. Oke, lanjut. Tapi tetap bagaimanapun juga ini wajar, sudah ngasilin ikan berapa ratus ya.
ter ya. Wah, selain itu nyangkol-nyangkol ping 17 Mas. Kalau ndak nyangkol-nyangkol, wah super tajam Mas Yan Mas. Lanjut. Gelolek encen kudu rehat sejenak, udut sik. Lek ya udut sik. Nentukan. Lho. Wah, ucul. Wah, encen wis jatah ganti gradalku wis ucul dhewe nang tanggul. Ajar dulu le, ajar dulu le, ajar dulu tak syuting le, tenang, tenang, kalem, kalem, kalem. Wah, lho Mas, wah berat Mas. Ah, lho berat Mas. Lah, nah iki layak konsumsi nih iki Mas. Kanggoku layak konsumsi Mas, tapi ini subjektif. Ono sing ngomong sakmene iki urung layak konsumsi ya ora apa-apa. Wah, kanggoku guyih ya ta. Bro, nyantol kok. Gelo Mas. Lah, sakmene lumayan Mas. Oh, tapi dirilis nih Mas. Loh, wis ngerilis dhewe. Lho, aja ucul. Mesake aku Mas, ucal-ucul wae. Nah, rilis Mas. Nah, itu. Wow, keren. Ini berangkat jam 9 tadi ya ter ya. Wow, waduh, duduk kaget aku. Padahal banyak yang dirilis tadi Mas. Wah, oh gitu Mas. Wah, tok. Wah, jangan pirang kilo iki. Wah, hasil hari ini Mas di Kali Tengah. Untuk yang baru menemukan channel ini silahkan support dengan cara like ataupun subscribe. Untuk yang sudah selalu support, terima kasih. Mudah-mudahan kebaikan Anda dibalas sebaik-baik balasan. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. See you again, see you next time. Bye bye.